Surasengana Kecamatan Siman Ponorogo arupi reok kami adiluhung reok rukun elek ana gunane bisa dadi tontonan lan tutunan kang masyarakat kang urip kanthi rasa sejati sejatining rasa kang dumurung ana kiblat Allah kuwi pun Muhammad Rasulullah kanthi bubut pepungkane tekad nambaran sura sura ingkang suruh atras oleh cara pasuci mugi tansah rahayu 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 yang Ponorogo. Yeah.